Mbak Mintul. Lah jan mindul-mindul tenan nek iki. Pripun ngabare? Kabaripun sehat Cahayu. Alhamdulillah, kula nggih sehat. Niki kok ruame wonten napa ta niki? Lho, iki piye to? Iki arep mbranduncek iki. Niki sinten to niki? Iki uncek. Aku ya wong lho Mbak ora mbok sapai. Ki sapa to iki Pak Dalang? Sapan dia coba iso omong ora kira-kira? Ki jek cilik kok kene temu le. Aku anake Pak Sesuk No. sekolah. Anake Pak Rohadi lho kuwi. Aku anake Pak No. Anake Pak No. Anake Pak No. Lah kok kaya komedi kethek ngene. Lah Pak No modele ya kaya ngopo? Ya Pak No wonge ya ganteng to, gede dhuwur to, brengose kandel. Ya brengose. Terus Ya brengose tok sing kandel. lha sampe niru apane kok? Niru brengose tok. Endi yo brengos muranek no. Awake iki lho modele sak brengose. Sik, kowe iki